Ambara ing hawang Aku nek krungu jenengan mbok mriki to. Aku nek krungu swara ngene iki lho, jan kaya ora ndek utang tenan aku. Randi utang. Heeh. Ibarate Randi utang apa randi duit? yo ibarate ora ndek utang ngono Randi ibarate. utang. Cara mono ndek utang yo dadi lali lah pokoke. Ngaten. Heeh. Bebasan tanpa tepi. Iki iki lho aku gumun. Jane gorahe iki lho. Gorahe aku kepengin jane. Gorahe iki apa gorahe ngono lho. Jenengan pengen ngerti. Nah, aku pengen ngerti. Ndok bebek Ndok sak bebek. tarangane. Ndok bebek sak tarangane lho. Iya. Ndok bebek sak tarangane iki. Khusus panjenengan. Khusus aku. Encen. Oh, ngono. Men Ya. kok ngene. Ben suarane ben rodok gemleger. Encen, Wow, oh. ngono. Ya sesuk tak jajale. Jajan. Ah. Jajan. Heeh, monggo dipun lajengaken, Mbak Ayu. Mega mendung. Nah, kok nambahi sithik suarane ben rada gedhi. Lan nggih suarane jenengan nggih sae. Alah, kok sampean niku malah ngajak gejekan. Apik suarane. Heeh, monggo dipun lajengaken. Miter ngiteri jagat ngulandara Rada maju sithik sing sangka sisih ngarepe omahe Bapak Sutarno ben rada. Nek maju panas e, Mbok. Katungkul ngumbar gagasan Sak temaki nawa menika tesih serangan kalian Mbak Dewi sarangan nyampur Sari Rizky Nada ingkang mijil saking Leladan Sonorejo Kabupaten Kidul Blora ingkang dipun susupi panjenengan bawa dasar badhe nderek panglipur dumateng panjenengan sedaya kusiman warga Sukorejo tunjungan Kidul Blora monggo Cahayu sarangan Anaha Audio Sound System yuk
Yuk, ah. Kene ngejo ngono. Yuk. Kita kompak ya, iso. Kompak nek ra. Najan tuwa-tuwa ketok ya. Sing ndi sing tuwa? Iki aja tuwa-tuwa ketok ya wis kompak. Endi ta nek sing tuwa to? Wis suwek jare Mas Eko wis suwek. Apane sing suwek? Tuwek. Oh iso suwek wis. Lah gitu. Oh iso. Monggo dipun lajengaken Mbak Ayu. Eh. Bojo dumateng kersanipun para bapak ibu tamu undangan kanggo suma putri ingkang dahat kinurmatan. Panjenengan kula atur pinarang ingkang tansah keco ing kalodhangan enjang punika kalih mirsani kados pundi kiprahipun campur sari Rizky Nada ingkang wijel saking leladan Sonorojo Tunjungan Kita Bluro ingkang dipun sesupi panjenenganipun Bapak Dasar. Soon. Soto. Sotone urung metu, dadine soon. Soto aku. Heeh, sotone engko metu rak dadi soto soon. Enjing. Heeh.
matur sembah nuwun Mbak Dewi ingkang nderek pangliput dumateng Panjenengan sedaya khususipun dumateng para bapak ibu tamu undangan kakung Suma Putri ingkang dadi hormatan khususipun saking keluarga nggih menika Bapak Sutarman dalah Ibu Kayatun. Tasih adicara ing enjang punika wali matur arus utawi teman-tenan inggih menika Mbak Diana Rahmawati kalian Mas Febiane Andre Pratama mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah amin amin ya rabbal alamin. Dumateng para bapak ibu tamu undangan yen badhe ngregakaken swasana bahagia mulya kula ati jengkar saking palungguhan monggo yen badhe nderek lelagon utawi tetembangan monggo kula ati jengkar saking palungguhan. Nggih yen mboten wonten kula lajengaken tesesaran campur sari Rizky Nada ingkang mijelisaken leladan Dugusana Rejo Kecamatan Kabupaten Blora Tunjungan kan sepuh panjenenganipun Bapak Dasar. Monggo sesaran Rizky Nada nyampur sari nggih menika wonten Mbak Ayu Titin.